ya le. Oh. Biasa. Andi. Yune sero kowe bisa no. Prajurit panjalane yuda tresna budaya budet tamu katimbalan kula yang sinuwun kakung ora bangga nangge para prajurit waspadake dilariku sadang penganggo para sing anyar apa Makuta punya terus seket oh 500 nih bikin sama nih oh api kalian itu api kalian tulus api oh para juret budet para juret setara raja tresna budaya kamu Ono rayo kake oleh ing dilar iki. Ndak
Nampi undangan warga agung masyarakat Mulyo Asri Blok 8 kene ya Le. Acarane tasakuran terus peke dalan karo plengsengan jasa saluran irigasi sing supayane piye masyarakat Mulyo Asri RT 3 RW 1 kene muga-muga dalan rezekine padhang Allahumma. Muga-muga rezekine pindho banyu mili terus Allahumma. Sing lara-lara ndak waras Allahumma. Sing ekonomine seret muga-muga lancar Allahumma. Sing utange akeh muga-muga ndak lunas Allahumma. Sing amine banter utange akeh. Tapi tak dengan utang terus. Prajurit iki mengkono sunare panitia sing supaya aku kawan kowe joget ning etanku joget ning sasak iki sunare panitia sing supaya iki ben disekseni ben apa kuwi ujare wong blok 8 kene lek jembatane dadi dalane wis apik tangkape jaranan muga-muga luar ing dina iki Allah Pak muga-muga ora ana daganake utang bumi nake janji dunya lagi muga-muga luar ing dina iki ya ayo prajurit tak patut kira kepriake derane iki tepuk tangan sing rapi kanggo aku prajurit Bayu aku jumoro banyu aku tak kumbe dhisik Bayu Bayu tak kumbe oke ya turun prajurit tonton kiprah motor prajurit penonton besok kiprah gurit makin kolor ayo iki aku kawan kowe disekuyung bolo-bolo PSHT ini ono kang kamilan sak kanca-kancane gawe kaos kompak ireng-ireng tegese ireng iri deki ora parah apa meneh dalane nganggo blangkon abang karo ireng abang tegese apa aku bangga tresno budaya iso kondang ucara ing dinali apa meneh aku pacarku kowe iki jenenge putih kuwi resik ora ana noda apapun bersih mangkilan santai iki apa bagle Mas Padano sing tak tumpah iki wujute kepak kuwi tegese ora akeh ana kepan donga sing Islam masjid aja nganti keri sing Buddha wihara aja nganti dilalekke sing Kristen gereja aja nganti ora dileboni sing Hindu saka loga nyembah marang Sang Hyang Widi sing nomor 1 prajurit aja penonton kurang kompak penonton kami diangkat prajurit aja penonton jalan apa siap oke
Ayo tak patut kali. Tepuk tangan saya pegang tepuk tangan ratu kujang Aloko. Pulokmu api, ya, ayo. Gelombang, gelombang. Ayo, ayo, ayo. Gelombang, gelombang. Lo. Prajurit ing dinan iki derek bupati persalikan senjata. Monggo. Ah, joget ning kono. Joget ning kono. Kok joget ning kono sih? Foto rene. Ayo derek ikut Pak Bupati. Aku